Sing batalke bapakne apa mantene wedok? Iya, tiang sepuhipun. Tegese pergi wae isih seneng karo kowe to? Kirangan. Lho kok kirangan piye? Mbok menawi tesih. Lah nek sing murungke bapakne nek anake gelem nek cara aku, colong no. Nyuwun pamit. Ngajari rapik iki. Lakone Kurawa ingune patine Sang Abimanyu kena ing citra tandya Sang Satyaki magut ngambil sanjata wah anak lanang Abimanyu sowan ning Jodipati kasinggihan mekaten Rama Kyai. Ana wigati apa legage matura marang wong tuamu? Wale-wale menapa Kanjeng Rama? Sowan kula ngersa Madukara Rama Kyai Jodipati dipun utus dening Kanjeng Rama Madukara. Kinen nyaosaken wujuding nawala kunjuk ngersa Maduka Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Namung saderengipun Madukara Rama Kyai nyurasa dhateng isining nawala. Welingipun Kanjeng Rama Madukara ingkang putra boten pikantuk dangu-dangu mapan wonten ing Jodipati. Babar pisan kula nyuwun pamit. Nyuwun tambahing pangestu Rama Kyai. Wah, gage aturna sajak Nyolowadi. Oh. Oh. Sinurasa isining nawala urut sawiji-wiji datanun ingkang cicir kagiat kadrawakasan risang Werkudara dipinging rayi panengah Pandhawa Raden Janaka ing Madukara murungaken dhawuhing pinanganten rinemet punang nawala duka yayasinipun nggih sang panenggak Pandhawa wau. Wonten dawuh Rama Kyai, kowe ngerti isining layang. Inggih mboten mangertos lekna mripatmu gatekna gobokmu. Pamanmu Madukara batalke murungake dhawuhing pinanganten. Bareng tak pitung-pitung kae dudu salahe pamanmu. Nanging kowe wong sing koncatan kanugrahan. Wah, ugungan munggah umpaan semendhe karo panguwasaning wong gerang. Arep dadi manten ora nglakoni prihatin, ora nglakoni tapa brata. Malah seneng-seneng tansah ngadhep ngarsaning wong tuwa. Gatot, kowe dadi manten ya syukur, ora mudhara. Jala penggaling sang tetuka ya sang Gatotkaca. Mulat pangandikanipun ingkang Rama nenggih
Raden Werkudara ing Jodipati. Klepat ngambah dirgantara Sang Gatotkaca wau. Den sabar Ndara. Pata mirah ingsun prihatin waspagung meja tuhu tanpa karya sabar Ndara ampun terus kaya ngoten niku saking perkara niku iso dirembuk kali Ingkang Rama Petro Nun isin aku wirang Petro. Wirang perkara napa? Kanjeng Paman Madukara mbatalke nggonku dhaup karo Atmajane ya kuwi Yayi Pergiwa. Mongko kabeh layang ulem wis mebar kanca-kancaku sabarakan wis tak kandhani kabeh nek aku arep rabi. Ewadene Kanjeng Rama malah nglumputke karo Gatotkaca, Petro. Ora ana gunane aku urip ana ing alam padang. Ampun ngendika ngoten. Niki jam 2 kurang seprapat. Ya keten niki demit-demit do teng klithih nek sampean ngendikane ngawur. Kok emoh urip teng alam padang wong sing lara wae kerokan men mari kok. Malah sampean kepengin sedone uripun. Petro, ora nrimake rasaku urip tansah nampa pacoban. Kaya aja nggondheli Gatotkaca. Isin rasaku tak ndelik Petro aja ndelik teng pundi menengo wae. Wah, Jaden! Ndara! Munggah bedel ngawiyat Sang Gatotkaca rumaos lingsem minggalih parandening mangke datang saged ngipataken katresnaning Sang Dewi Pergiwa eling-eling tumanjem jero wonten lebeting penggalih wancine wis serap surya kuning gemrining candhik ayu ngebaki jagat kulon. Sang Gatotkaca nyumurupi nalika semanten abure lawa kalong sliweran nggene medal saking pandalikan luru kemangsan kaya pengawening Sang Pergiwa. Nalika semanten jodhok sisih kulon ana mega arak-arakan yen disawang kaya citraning Sang Pergiwa ingkang sulistya ing warna. Parandene mangke pantok pepuntoning tekad angor baya tekaning pati lamun datang kasembadan dhawuh lan Sang Pergiwa. Sigra cumlorot saking dirgantara ing pengajap golek dalaning pati. Mestaka kajeblesaken wonten ing gunung. Ora sirahe sing pecah ning gununge sing ambrol. Dadi sirah sampean manjebleske gunung ketor niku pripun? Pripun to, Sen? Petro, aku isin. Aku golek dalaning pati, Petro. Wih, iki nek ajeng golek dalan liwat mriki. Gonggo tak pacul sirahmu modar lho kowe. Kowe iki ndarane sedih kok. Ndara Janaka mau jebule gong tak andani ling ngaturke Nawala karo Ndara Werkudara mau jebule membatalkan resepsi pernikahanipun Ndara Gatotkaca. Waduh. Monggo aku wis ngamplopi. Gayamu kowe iki mengkere kok ngamplopi piyayi. Tak utang-utangke le sirku arep mangan gratis. Aku malah ra sida ki piye?
Den sabar nggih Ndara, sabar ampun kaya ngoten. Petro aku golek dalaning pati. Ampun Ndara, ampun. Petro aku pengin tekaning pati, Petro. Wah, jan wis. Den. Kanjeng langit kelap-lapaton lirekin canging risang mawe gandrung sabaran katulo wukir moyak mayik satriya kok nangis ki ngopo? Wo ngopo? Menawi mboten pinanggih wo mbok menawi kula sampun pejah lho kok sik kok mati ki ngopo? Oh Prabu Ndarawati sampun midhanget kula badhe palakrama. Mestine ngono, budhalku saka Ndarawati rak kepengin jagong to. Nanging sedaya mboten badhe kelampahan. Lho, sebabe Kanjeng Paman Madukara murungaken dhaup kula kaliyan Yayi Pergiwa. Lho. Kok iso ngono? Inggih, nyatanipun mekaten. Petruk piye sebabe? Lah mbuh, anu mboten ngerti. Kowe karo ratu kok ora basa, ayo kesusu kok ya nyun ngapura. Kowe ora ngerti mboten. Lah wau Ndara Janaka dawuh kali Ndara si anu sinten niku Abimanyu. Abimanyu. Nawala iki tampanen. Aturna rasane rokke to bek cekat-ceket. Oh nggih. Abimanyu Ndara Abimanyu mriki teng Jodipati ngaturke Nawala ngersani Ndara Werkudara. Nawala diwaos. Terus ngerti Ndara karo kanca niku nangis. Ndara Werkudara niku ngendika, "Rabi yo karmu, ora yo mutaro." Terus gelar kloso turu. Sapa? Ndara Werkudara. Wong edan kuwi nek omong sak penake dhewe, tenan kok. Andra karo kanca klepat munggah dhuwur banget. Teng dhuwur niku meneng mawon, kena mega ya meneng mawon, terus clorot medhun sirahe nuwun sewu mestakane Ndara karo kanca niku tatape gunung. Biar wah kula lan jret wis gulung komeng tak kira nek mestakane Ndara karo kanca pecah. Gununge sing ambrol. Gunung endi Petruk? Kemukus. Kowe tak totok modar lho kowe. Petruk aja ndagel aku lagi sedih. Ayo mengke teneh nganu apa jenenge jelehi wayange enggak jelehi nek. Sebabe ngono to? Inggih. Kok sik aku tak takon karo kowe, lungguh sing prayoga. Nggih, ngestaken dawuh. Sing batalke bapakne apa mantene wedok? Iya. Tiang sepuhipun. Tegese Pergiwa isih seneng karo kowe to? Kirangan. Lho kok kirangan piye? Mbok menawi tesih. Kowe ngerti to? Garwane wakmu Ndarawati iki pira? 3. 3 sapa wae? Kanjeng Warukmini, Setyabuma, Jembawati. Mbok tukoke rok sing dawa ora Rukmini. Wah dolope kokean Petruk nggih, malah ngisru-ngisruwi. 3 mau ora ana sing metu saka ngarep. Inggih. Tegese 3 mau tak colong kabeh. Dipun colong sedaya. Iya. Aku mbrobos bedhek merumpat pager. Tegese ora metu nembung wong tuwa sing apik-apik. Nyatane nggonku Brayan ya apik, ya becik, ya prayoga. Lah nek sing murungke bapakne nek anake gelem nek cara aku, colong no. Nyuwun pamit. Ngajari ra apik iki. Wah, ora bener ngene wis. Lah nek cara aku bojo 3 ki ora metu ngarep kabeh kok tak colong. Lah nek bapakne ora gelem utawa bapakne ora entuk, lah bocahe gelem kok colong. Ha nika watake klepat. Turna Petruk. Tur kene ndi? Lho. Ning Madukara, ning tamane Janaka mengko men ketemu nek ning apa-apa kuwi sing jaga. Oh siap. Nggih. Ngestaken dawuh.
Tangane iki ngrogoh kanthong. Ngapa? Lah wong dikongkon kok ora menehi apa-apa. Ngrogoh kanthong neker diplintengke bathukmu apa piye? Pahit lah. Nuwun sewu. Wonten tamu Gusti. Kok malah melengos lho. Nderek langkung. Kesusu kok ya, Den. Petro, Nun, wangune Yayi Pergiwa ora tresna karo aku. sebabe Aku teko malah melengos. oh nggih. Wong wedok iki nek disawang ora gelem nyawang tegese wis ora tresna. Gunane apa Ndara Garukaca? Kok ngeboti Ndara Pergiwa mongko sing putri wis ora tresna. Wah, nek cara aku golek dalaning pati. Tak golek dalaning pati Petro. Nggih. Iki ngapa? Uduh apa-apa kok mak krekep. Ayo mbangane nganggur kok yu. Anjur sak kecekele ora. Simak ra gelem aku wae. Wah, moh ya. Kok kelemon gajih tok ya. Nek carane sate nek dipangan ming kokean gadul. Petro, Nun, minggir. nggih, teng mburi mawon lho. Tobat. Ora ngerti dikangeni, ora ngerti dingengen. Bareng teko kok malah golek dalaning pati. Sing arep golek dalaning pati iki sapa? Yayi Pergiwa, Wonten dawuh. wong tuamu batalke nggone dhaup. Tobat. Kula mboten saged gesang, menawi mboten sareng kaliyan Raden Gatotkaca. Kula mboten saged gesang Raden. Yen ngono isih tresna karo aku, Saestu kula tresna lahir batin. karo aku wong ayu karo aku. Kowe iso urip ora tanpa aku? Saged Ya wis. Wah, ora masuk iki, ora masuk wis. Ya angel golek ukara angel iki. aja napa? Kula tanpa sampeyan iso urip. Ya wis. Ajeng pripun? Ngejak napa? Tangan kula niki tiba teng sirah sampeyan ora sigar merapat. Terus ndak kurang ajar. Piye, Tru? Ora mlaku kowe, mundur. Iya. Kados Mas Bagong. Alah, lali apa kowe dan tan suminten. Kok dadi awakmu kaya ngono ta? Nggih. Niku sinten? Kakangku. Kurang ajar. Ngekep Mbak Yu kula. Wah, Petro iki kurang ajar ora. Ora tepung kok ngekep-ngekep. Aku jaba nek tepung ya ten yo. Lah nggih. Lah iya. Wah, Bagong yo gampang kok entuk vitamin kaya ngono. Senengane ora. Wah, ora kecekel. Ah, terserah.
bocah mbane ning ngopo? Ngaturaken ketiwasan bilih salebeting taman Kasatyan Madukara wonten Duratmaka. Apa ingkang digawa bondo donya? Mboten Raden. Apa? Nuwun sewu, Duratmakanipun menika mboten dasar kejawen putra Paduka piyambak. Atmajanipun Raden Werkudara inggih menika pun Raden Gatotkaca. Nyidra ngebang dhateng pun Kang putra pun Dewi Pergiwa. Gatotkaca wani ngebang anak wadon kasinggihan mekaten bocah ora ngerti tatanan. Pergiwa, mula wonten dawuh. Eman temen ayumu. Anak Janaka jebul lepeh gedhamu. Nyuwun pangapunten Rama, sanes Kakang Mas Gatotkaca ingkang marahi nanging kula ingkang marahi. Ora usah dadak kakehan gunem tanpa guna. Gatotkaca ora tau diwulang karo sing gerang. Wis ana keterangan yen to dhawuhmu karo Pergiwa dibatalake kok kowe mlumpat pager mbabah tembok. Pripun? Petruk sing ngajari. Heeh, arep ngapa? Aku bendaramu kok kowe kurang ajar. Lah sampean yo ngawur kok. Ming ketekan Begawan Durna terus dhawuhe Ndara Gatotkaca karo Ndara Pergiwa dibatalke. Undangan niku sudah tersebar luas. Lho. Kula sing ngepit kalih gareng ketayalan nganti kempole mlecet. Nyebar undangan kok dari sampean sapenake dhewe le batalke. Nganggo digagas. Minggat to. Ora minggat. Tak jempalani kowe. Sabar lho Den, iki putra kabeh lho. Putra sampean putrane Ndara Werkudara. Nek enten apa-napa kula mboten tanggung. Paman menawi badhe maringi piduna dhateng Pergiwa kula ingkang dados sulihipun. Kula ingkang marahi ngantos dumados kanan kados mekaten. Monggo paman kula dipun menapakaken boten badhe swala. Kaya kowe ora bakal tak wenehi urip mirang-mirangke pamanmu panengah. Ora tau diajar karo sing gerang apa piye? Pun sabar. Kula pun kuwatir. Aduh wis. Iki sing marahi tok sumbering perkara iki ming Ratu Ndarawati. Sing ngongkon Ndara Gatotkaca nyolong Ndara Pergiwa iki ming Ratu Ndarawati. Monggo Ndara Gatotkaca diajar karo pamane wong tuane Ndara Janaka saka Madukara. Wah, dijebles-jebleske. Nek nganti kae cilik loro gedhe tekaning pati, Sinuwun Ndarawati ora tanggung jawab. Aku sing ora trima. Lho, ayo. Untung reme makan. Ngopo piye to? Lah ya napa? Ndara Gatotkaca diajar pamane. Mergane, ayo konangan no. Kowe mesti sing ngomong-ngomong. Mboten kok. Wonten sing tumbak cucukan. Abdine Ndara Janaka mban sing matur Ndara Janaka mlebu taman. Ndara Pergiwa wis ngalang-alangi, kula ingkang marahi Rama. Aku ora caturan karo kowe. Ndara Gatotkaca terus ngenten iki. Paman, monggo paman. Menawi paman badhe miduna dhateng kula pasrah bongkoan kapejawana kula nderek. Anak ora tau diajar karo sing gerang. Ties. Sapa kuwi? Waduh, ora gatekke to. Wah, lek crita mempeng e. Wah, lah Ratu SD Persamaan ki ngrekoso. SD Persamaan dasmu atos kuwi. Kuwi nek aku kok ngece sak penake dhewe to kowe. Lah sampeyan ora tau gatekke kok diceritani meh kula crita meh.
Ngoten niku. Ndara Garkaca saniki diajar karo Ndara Janaka. Niki pripun? Kowe mlayu ning Jodipati. Terus omongo bapakne. Lah mengke tuwa do tuwa. Lho. Lah ya ora apa-apa wong kat kudu kaya ngono lakone, tuwa do tuwa. Wah, moh kula. Wong ora entuk enom moh. Kowe dan kowe gelem ora? Nek ora gelem aku tak mangkat dhewe ning kowe rasah tepung karo Kresna. Wiwit bengi iki nganti tekan akhir bulan aja gojek karo aku. Ya ora ngono, ayo kanca-kanca ki hiburane nek kula karo sampeyan iki. Nggih. Ya mangkat to omong karo bapakne. Nggih, saniki. Iya, nggih. Dadi kula kudu matur kalih Ndara Werkudara. Nek Ndara Garkaca diajar pamane, mengkono Petruk siap. Niki kula tak mangkat. Iya, Petruk mangkat to. Nggih, dadi niki kula rak matur ngoten to. Hi, kowe. Mangkelake kok an. Nggih menyang, nggih, ngestakaken dawuh. Apa Petruk? Kowe kok andang-andang tekan kono to, Gong? Mau bareng ngekep emban. Saiki wis tekan Jodipati wong kok trusap-trusup tekan ndi to kowe? Sak karepku ta. Le muni sak karepku iki, Sak karepku ta. wak lolo sikil cangkeme modar kowe ra. Petruk ana apa? Nun, Ana apa? matur Ndara Werkudara. Iya. Niki wae ora sampean entuk layang to? Iya. Isine layang Kang Rayi Ndara Janaka mbatalke napa jeneng iki? Pawiwahan pinanganten Ndara Garkaca karo Ndara Pergiwa. Iya. Sampeyan duka kali Ndara Garkaca. Iya. Ndara Garkaca ajeng golek dalaning pati. Nek mboten kula sing menggak wis mati. Apa iya? Nggih. Cangkeme. Ngapik-apik awake dhewe. Wong sing menggak Ndara Kresna kok dheke. Mbok meneng to Gong tak golek jeneng Sidila-sidila. Mungkin ana wong golek jeneng kok mesti serik ngono lho. Aku ora tau jujur. Nek kowe jujur ya ora masalah. Wong sing menggak Ndara Kresna kok. Terus piye? Kalih Ndara Semandrawati sing batalke sapa Garkaca? Paman Madukara. Lah Pergiwa tresna karo kowe apa ora? Mbok menawi tasih. Kowe ngerti nata Ndarawati iki garwane pira? Ndara Garkaca ngendika, 3. Sapa wae? Siwa Rukmini, Jembawati, kalih si manis jembatan Ancol. Rene, Moh, Rene, moh. kuwangre celometan, pak cuwek cangkemmu. Nganggo iki. Aduh. Landep sekali. Wis ge matur. Nggih. Ah, terus Ndara Garkaca budal teng Taman Negara anu Kasatriyan Madukara. Wah, teng mriko Ndara Pergiwa niku jebule arep ditinggal mati Ndara Garkaca niku. Aku tak golek dalaning pati. Balik langsung ngekep. Kang Mas, kula mboten saged menawi panjenengan sedo, kula mboten saged. Titipun tilar wonten ing Madyapada. Mati ya sebo ya mati, mukti ya sebo ya mukti. Oh, tresnane pun tandas tekaning batin. Lah kok ana mban sing tumbak cucukan. Mula nek ngandani kanca-kanca aja ampun sing tumbak cucukan mengki ndak tekan pundi-pundi. Nggih. Kudu disimpen sing primpen, nggih. Iya. Lho kok iya sampean kok muni iya iki piye? Wah, ge teruske. Hambane matur kalih sinten niku? Ndara Janaka duka. Ndara Janaka ketemu kalih Ndara Pergiwa. Ndara Pergiwa wis Kanjeng Rama kula ingkang marai perkawis menika, kula ingkang bibiti, kula ingkang rumiyini. Rasaku ki gunem tanpa guna Janaka. Kowe rung tau diajar karo pamanmu. Apa bapakmu ora tau ngajari? Tak pateni. Klothak. Niku tane Ndara Janaka tekan sirahe Ndara Gatotkaca diajar. Anakku diajar. Inggih. Wah, ya wis ben.
ben ngrasake wong nyolong, wong wedok iki diajar wajib. Waduh. Ayo Gong, ngewangi ngene Gong. Iki kok ora nesu. Iki soalnya bareng ngopi ya. Dadi ayem tentrem matine. Nek perkara diajar niku mboten napa-napa. Ning le sumbar niku lho. Le sumbar ora tau diajar karo gerangamu. Bapakmu ki ora tau ngajari karo kowe. Wah anak ora ngerti tata krama. Modaro kowe gadut kaca. Ngoten niku sampean dunekke gerangan, dunekke ngerti tata krama, dunekke ora tau ngajar karo anak. Wah, pancen nyatane ngono. Ayo to Gong kene to dajari to. Aku wis kentekan akal ngono. Kaya omong. Aku kira ora kejadiane. Aku dikira ngapusi. Sing marahi nyerikke ati meneh. Bola bali anake wong ora iso ndodhok. Bola bali anake wong ora iso basa, wong ora iso tata krama. Bapakmu kae cek wong aneh, ora iso ndodhok. Coba kae gagasen nek neng toilet piye? Ngoten niku. Wah, gejek ndase. Komeng perkara toilet ya terus. Ayo mbok ayo pokoke digawe nesu ayo. Ayo tok bayangke kudune ra iso ndodhok ayo. Ora mung begagah ngene iki to mengan. Gilani to. Nek dinyek ngono kuwi nesu dhek. Ah, iki kriwikan dadi grojokan, men. Tak sengaja. Ya, men. Werkudara, Werkudara. Modal, kece karo wong gerang. Modal. Werkudara. Misah ya misah. Ning kok kaya arep mateni karo adine to lek mau ngajar iki. Ben jengkelke. Wong anakmu ya luput, dadine nek upama diajar Janaka ki men dirasake. Ora apa-apa, Janaka ki ya ngerti duga-duga. Ngajar karo bocah ora bakal nganti tatu, ora bakal nganti lara. Wah, dudu kuwi. Lho, lah apa? Wah, anakku diajar ya ben. Nek dasare luput, anakku aja kok diajar dipateni ora apa-apa nek dasare luput. Wah, lingece karo Werkudara. Wah, nglarake ati. Muni piye? Janaka kowe muni apa to? Kula mboten muni menapa-menapa. Petruk sing kandha. Wong ra iso ndodhok. Wong ra iso tata krama. Wah, nek neng toilet piye? Mangkel atiku. Petruk. Petruk. Rene. Pripun? Rene. Kowe iki senengane gawe perkara kok. Pripun? Kowe ngomong apa? Mboten omong napa-napa. Kowe ora goroh lho kowe. Ora goroh. Kowe ngunekke Werkudara piye? Kuwi Petruk omong. Lah nggih kaya ngoten niku wau ngendikane Ndara Werkudara. Janaka kaya omong ora. Mboten. Werkudara ngerti sapa sing gawe-gawe? Wong kula ora tau gawe napa-napa kula niku. Wah, iki nek ngantil jam sak penake dhewe. Nek ora ngono sampean ora nesu-nesu kok. Wong kono belani anake kok ora. Werkudara. Piye? Sareh Arjuna. Kula wonten dawuh. Apa sing tok lakoni mau apa wis bener?
Sing dadi tok sumbering perkara sapa? Jarine Petruk ana tekaning Begawan Durna. Lah kok nganti si Adi Kalepyan malik tinggal merga saka daya kemayaning Begawan Durna. Yayi, mara nyedak apa Kakang kene? Wonten menapa? Nyedak apa Kakang? Ngestaken dawuh ora bi. Jare anakmu arep tok dhawuhke karo Lesmana? Mboten. Tok dhawuhke karo sapa? Kaliyan anak kula Gatotkaca. Wela asem. Iki kene ngapane? Kok yo ya. Iki dikapake to ya. Lah mboten mung didemek si mestakane tek kok njur. Anakmu tok gawe karo Lesmana? Mboten. Dawuh karo sapa? Gatotkaca. Lah kok dadi eling? Lho aku kok. Waduh. Waduh. Meng ngono aku. Nek gleleng jan. Piye? Inggih, tetep kaliyan anak kula Gatotkaca. Pawiwahan tumapak ing gati wis nyaketi. Muga-muga dadi bocah ingkang bisa mangun bebrayan ingkang becik. Ora Kudara Jarnaka, anakmu padha mangestanana ya. Inggih ngestaken dawuh. Yo, ngestake dawuh.